Akhlak itu apa sih? Akhlak itu tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Contoh, akhlak itu ada dua, akhlakul karimah, kalimat madmumah. Contohnya begini, ono wong biasanya bisa dilihat ketika dia mengalami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Derek salam sepindah malih. Ngucap salam niku hukume sunnah, jawab salam hukume wajib. Adik, mas, adik sing berdiri bawa rokok menjauh dari panggung ya. Loh, boten kagem kula, boten kiat mangke. Ngucap salam hukume sunnah, jawab salam hukume le. Nak tiang mereka nek nimbali anak lanang nopo? Oh mas, mas. Mas. Derek salam sepindah malih. Salame kula panjangkan dengan tujuan biar semuanya menjawab. Tapi tak delok tasik kata sing sibuk gawe status. Damel status mboten nopo-nopo. Sing ora oleh niku damel status tapi orang jawab salam. Dadi damel statusnya jalan tetep jawab salam lisane. Nopo? Nek bosone mulut tenggene mriki nopo? Bosone nopo? Tutuk. Tutuke. Tangane damel status, tutuke jawab salam. Nggih. Kula ulangi sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sederenge kula lanjut, salam ingkang nomor 3. Kula nderek tanglet rumiyin. Biasane pengajian tenggene mriki diluk napa suwe? Suwe. Bahasa sehari-hari tenggene mriki ngapak napa mboten? Ibu-ibu sekalian, karena kula dari Surabaya, tenggene Surabaya niku bahasane mboten ngapak. Dados mengke bek menawa ada bahasa yang jenengan tidak paham, boleh langsung ngomong nek ora paham, nggih. Karena perbedaan bahasa antara yang ngapak dan tidak ngapak itu lumayan beda jauh. Kula mboten saged nek digengken belajar basa ngapak, amargi basane kula ya wis asli kaya ngono kuwi. Biasane nek Surabaya niku bedane kalih ngapak, kula nitenine, semrap niteni. Niteni itu menengeri. Saya menengerinya biasanya di akhirnya. Nah, kalau di Surabaya itu diakhiri O. Kalau orang ngapak diakhiri A. Kalau di Jawa Timur itu ada daerah namanya Probolinggo. Nyampe di sini namanya jadi Purbalingga. Berarti bedanya di A dan O. Biasanya kalau membedakan, oh nek Purbalingga itu berarti Jawa Tengah, nek Jawa Tengah berarti Purbalingga, nek Jawa Timur berarti Probolinggo.
Kalau Jawa Tengah ngapak biasanya pakai apa. Kalau nggen kula opo. Kalau jenengan sapa, kalau nggen kula sopo. Kalau nggen jenengan camat, nggen kula jadi mengke kula nek ngomong ingkang kawula hormati Bapak Comot. Hujan nggih. Jenengan nek hujan kados ngeten pengajiane sediluk mawon napa suwe? Mengke basah. Mengke nderek salam sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masyaallah. La yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah. La yasrifus su'a illallah. Bismillahi masyaallah. Ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Pertama kaula ajak jenengan ngucap hamdalah riyen sareng-sareng monggo. Alhamdulillahi rabbil. Siang menika kula jenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat wal afiat. Niki insyaallah sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab jasmani sehat, rohani sehat, dompete sing dompete ora sehat mantuk pengajian pulang pengajian dompete tebel kabeh. Sapa sing ngisi? Apapun ning umi. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Banyak orang tidak bisa mencapai kebahagiaan karena tidak bisa bersyukur lisan, susah mengucapkan alhamdulillah. Tengkarang jambu mangkat pengajian, wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Tenggene mriki wonten sing utange akeh, ana sing duwe utang. Kula dongakne mantuk pengajian utange lunas kabeh. Sing amine kebanteran utange tambah akeh. Ngapunten Bu, nyun sewu sanget. Jenengan gadah hutang niku mboten napa-napa. Tidak masalah kalau jenengan punya hutang. Bahkan Rasulullah piyambak, Rasulullah sendiri itu pun pernah berhutang. Rasulullah niku nate berhutang. Sing ora oleh niku duwe hutang tapi ora gelem. Nah basa mriki nyaur. Kadang kan ada kan wong iku wani utang tapi ora gelem nyaur. Wonten apa kata temriki wonten tiyang kados ngoten? Wonten. Aku ngerti wong saiki nggawe kudung coklat.
Pokoknya nek orang gawe kudung coklat ya kudung ijo. Pokoknya nek orang gawe kudung ijo ya kudung biru. Pokoknya nek orang gawe kudung biru ya kudung abang. Abang. Pokoknya nek orang gawe kudung abang ya kudung. Ngeten. Kula briefing dari awal. Dadi mengke nek kula ngomong wonge gawe kudung jawabane jenengan sak kersa badhe jawab kudung werna apa ae pokoke aja ireng. Soale wong sing gawe kudung ireng iku berarti wonge baik hati dan solihah. Nya ora terima. Jadi gek ngapunten ana wong niku kadang susah oleh bayar utang. Padahal hutang itu bahkan napa oh nggih sabar sik niku nak kepengin damel payung rendah ngeten nah kados ngeten kados sing ajeng dadi nek pengen damel payung ngeten kadang kan wonten sengaja utang, sengaja ora nyaur. Ngapunten Bu, dulu Rasulullah itu pernah dimintai tolong oleh sahabat. Untuk apa? Untuk menyolati jenazah. Sebelum menyolati jenazah, Rasulullah niku tanglet rumiyin. Apa pertanyaan pertama kali? Piye kula kedah madhep pundi? Apa pertanyaan pertama kali yang ditanyakan Rasulullah ketika ada jenazah yang meninggal dunia? Yang pertama kali ditanyakan adalah utang. Wong iki duwe hutang napa mboten? Tiang niki gadah hutang napa mboten? Oh, wonge mboten gadah hutang. Kanjeng Nabi nembe poro nyolati. Wonten malih jenazah ditangleti, tiang niki duwe hutang napa mboten? Gadah Kanjeng Nabi. Lah ada harta yang ditinggalkan atau tidak? Wonten Kanjeng Nabi, bayarno engko tak solati. Ada jenazah lagi yang dimintai tolong Rasulullah, wahai Rasulullah, kula nyuwun tolong jenengan untuk menyolati ini. Rasulullah bertanya, wong iki duwe hutang napa mboten? Gadah Kanjeng Nabi. Ada harta yang ditinggalkan? Tidak ada Kanjeng Nabi. Wong niki mboten gadah harta yang ditinggalkan, tidak ada warisan. Rasulullah langsung mengutus semua sahabat ikut menyolati, tapi kula mboten. Tidak mau menyolati gara-gara penyebabnya satu, nopo duwe utang. Makanya gek ngapunten nyun sewu, nek ora bener-bener kepepet ojo sampai utang. Lah sedangkan sakniki akeh wong utang gawe gaya, gawe menutupi gaya hidup, rela berhutang. Wonten napa kata? Nek utang kaya wong butuh padahal digawe tuku klambi anyar. Rokok klebot gambare codot, utang ngotot nyaure alot ning Sumbawa kirim pasir ditagih ning WA maladi. Malah gek kadang-kadang sing ngutang luwe jahat daripada sing ngutangi. Nggih napa mboten? Makanya mugi-mugi sedaya sing gak ada utang, sing niat untuk membayar, mugi-mugi rizkine tambah lancar. Yang penting jangan lupa utang akeh, utang titik, ra duwe utang, duwite ora ana, tetep ucap alhamdulillah. Jujur mawon kula nek pengajian kados ngeten, seneng banget. Lah napa kok seneng banget? Soale kula kalih ndelok panganan. Ana burger, kebab, bakso tusuk, cilor, sempol. Nah, oh mriki sempol nggih. Nggih kula sempol. Nggih sami padha. Nggih seneng ambek delok panganan. Nggih jenengan cek senenge nggih nonton pengajian karo mangan. Nggih ra apa-apa tetep alhamdulillah.
Lila. Sing penting niate mriki budal ngaji sareng-sareng kepengin ngomongno kaapian. Sholawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bu, jenengan biasakan kalau mendengar nama Rasulullah disebut niku nyaut. Itu pernah didoakan oleh malaikat Jibril. Jadi dulu malaikat Jibril itu pernah berdoa begini, celakalah orang-orang yang ketika mendengarkan nama Rasulullah disebut tapi dia tidak menyaut. Apa? Menyaut itu bahasa Indonesianya apa? Tidak ya pokoknya menyaut lah. Orang menjawab. Nek jenengan sanes menjawab, bosone jenengan kan menjawab. Orang nyaut, orang nyauti. Jadi terus mantur ngoten, doa itu diamini oleh Rasulullah. Rasulullah langsung yang mengaminkan. Rasulullah langsung jawab amin. Makanya biasakan ketika mendengarkan sholawat Nabi langsung nyaut Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, Allahumma sholli wa sallim alaih utawa shollu ala Nabi Muhammad shollu alaih. Kan gampang toh nggih? Itu gampang untuk orang-orang yang terbiasa. Tapi susah untuk orang-orang yang tidak terbiasa. Makanya kula jenengan terbiasa. Ngoten nggih? Nek jenengan sampun nate ngaos kali kula, niki sampun kenal kali kula napa dereng? Sampun kenal napa dereng? Nek sampun kula mboten perkenalan. Nek dereng kula perkenalan. Sampun napa dereng? Kok dereng kabeh? Dalam asma Mbak Umi. Jenengan saged nimbali kula Mbak Umi dalam saking Surabaya. Kalau di Surabaya nimbaline niku Mbak. Nek mriki napa? Mbok. Mbak. Mbak Umi. Hah? Mbak Kayu. Mbak Kayu Umi. Nggih, jenengan saged nimbali kula Mbak Kayu Umi. Atau jenengan panggil kula Nduk. Nah, kalau di sini apa? Panggil anak wedok apa? Nduk apa Nok? Nduk. Nduk apa Nak? Oke, ya sembarang kowe lah. Nggih, jenengan saged timbali kula Nduk atau beberapa daerah apa biasanya manggil anaknya Sinok. Ana nimbali Sinok atau mriki Nduk. Tapi kula lebih suka dengan panggilan Mbak Kayu. Boleh nimbali kula Mbak Kayu Umi boleh. Nah, jenengan sampun nate ngaos kali kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang pasti kula baca, entah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki mungkin sementara kula tidak diiringi apa-apa dulu, tidak dibackingi siapa-siapa dulu. Mungkin khusus sholawat niki fokus tenggene ini suarane jamaah sedaya. Jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat berikutnya kula berharap grup sholawat purun ngiringi kula di lagu-lagu berikutnya. Niki grup sholawat asmone grup Nurul Falah saking oh mriki piyambak nggih. Mangke khusus sholawat niki sedaya fokus khusyuk, mugi-mugi sing khusyuk napa-napa? Oh sing ngajeng kan lega. Oh, mboten ningali. Ya, lenggah-lenggah, monggo. Monggo cari tempat duduk. Nggih, kalih kula mulai sholawatan. Kagem para pejuang nafkah ingkang sadian-sadian sementara untuk tidak masuk ke area tengah-tengah dulu, jenengan di pinggir-pinggir saja dulu. Boleh tetap berjualan, jangan masuk ke tengah dulu ben boten ngidei kaki-kaki jamaah. Ngoten nggih. Monggo sedaya khusyuk khidmat rumiyin shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah
ala yasin habibillah. Monggo. Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi'alil bad ya Allah. Monggo. Salatullah mugi-mugi barokah wawasan sholawat. Sing sakit-sakit paringi sehat, sing sehat nggih tambah sehat, sing sugih nggih tambah sugih, sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Nek urung sugih berarti wajah-wajah calon orang kaya, wajah calon haji, calon hajah, wajah calon jenazah. Lala napa kok mboten purun? Kan sedaya tenggene mriki nggih calon jenazah. Nggih napa mboten? Tidak ada orang yang bisa lepas dari takdir mati. Semuanya pasti mati. Aisma syi'ta fa innaka mayyitun. Uripo sakarepmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Sebelah kanan mati, sebelah kiri sing tengah sing lungguh kursi kula keri-keri. Cuman ngapunten nggih, biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Ora usah nyuding kancane. Sing kuru malah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Semuanya pasti mati. Cuman bedanya kita tidak tahu waktunya saja yang membedakan. Ono sing tasik enem wis mati. Ono sing wis tuwa urung mati-mati. Kita kan nggak tahu. Bisa jadi jenengan dhisik kula keri-keri atau kula keri-keri jenengan dhisik. Kan kita tidak tahu. Makanya kula jenengan urip tenggene donya niki lak pengen golek-golek keapian. Pengen mados keapian. Kalau di sini mados apa? Golek apa? Mados kesaenan, mados keapian. Jadi urip tenggene donya niki dolek-dolek keapian tok gawe sangu mati. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Sing muni Allah tak dungakno rezekine tambah kathah. Sing ora muni Allah tak dungakno sandale ilang.
Tanda orang yang beriman ketika mendengarkan ayat suci Al-Quran, hatinya bergetar, dibimbing dengan lisan kita dengan mengucapkan Allah. Kula ulangi sepindah malih poron jawab. An'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ayo. Ono sing amin, ono sing Allah, sebelah kono ono sing awe. Sing bener Allah ta amin? Allah napa amin? Sak kersa jenengan. Cuman menurut kula nggih khusus ayat niki jawabane ya amin. Ora tumun imam-imami waladhdallin makmume Allah. Ini makmum gendeng. Mangkane konsentrasi. Kula baleni malih nggih. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Awak dhewe urip tenggene donya niki namung dikengken setunggal napa menika ibadah. Kaya ngene diniati ibadah pahalane kaya ibadah. Ngapunten Bu, nek jenengan sering kepireng innamal a'malu bin, segala sesuatu tergantung pada niat. Lah awak dhewe sakniki lagi lungguh-lungguh lagi lenggah-lenggah mawon tenggene mriki ya ora nyapa-nyapa ya meneng tok. Nggih mek ngobrol tok kaya ngene apa ya diniat apa ya pahalane kaya ibadah. Tergantung jenengan niate tenggene ati niat napa. Cobi kula tangleti, niat ngaji napa niat nyawang? Niat ngaji napa niat nyawang? Oh ngaji karo nyawang. Ya ora apa-apa, sing penting ngajine diniati ibadah. Nak basane wong Purbalingga niki alus napa kasar nggih? Alus napa kasar? Oh, sebelah kene ana muni kasar, sebelah kono alus. Wis ora apa-apa, sing penting siang menika diniati ngaos, jare alus. Sing penting siang niki diniati ngaji. Jadi gak ngapunten nyuwun sewu, sing pertama ayo kula jenengan niati ngaji niki sebagai ibadah agar bener nilai ibadah. Jenengan budal ngaji saking griya mriki lungguh sedilu julu suka saatan fitolabil ilmi khairum min alfi raqatin. Lunggone wong sesaat nang majelis ilmu ganjarane padha karo wong sembayang 1000 rakaat. Terus gek ngapunten nyuwun sewu ibu-ibu sekalian, tergantung kepada niat kula jenengan sedaya. Sing pertama niat ngaos, sing kedua niat silatur rahim, jenengan kepanggih kalih kancane, kepanggih kalih tanggane, kepanggih kalih dulure tenggene mriki silaturahim sareng-sareng. Soale napa? Karena adanya silaturahim dadekno kula jenengan tambah raket. Nyuwun sewu Bu, ana desa kok ono acara pengajian kaya ngene niki ndadekno makmur masyarakate. Lho, napa nggih? Nggih. Makanya bersyukur nek misale ono panitia kok gelem natakno acara kaya ngene. Ora kabeh wong saged mendukung acara kados ngeten. Soale wataknya warga kita, wateke awak dhewe niku kaya godhong garing. Semerap godhong garing. Godhong garing itu bahasa Indonesianya daun kering. Napa mriki napa? Liang. Liang. Oh ngeliang. Oh kliang. Marah-marah. Awak dhewe niki wateke kaya kliang. Kliang niku godhong garing. Napa wateke godhong garing? Godhong garing niku gampang dilumpukne, gampang dikumpulkan. Jenengan tingali nek wadal nyapu godhong garing gampang napa mboten? Gampang disapu sret, krek krek krek
krek kumpul. Beda karo nyapu godhong teles. Nak basane mriki godhong teles napa? Nak basa mriki teles napa jemek? Teles. Beda karo jenengan nyapu godhong teles luwih angel tinimbang nyapu kliyeng. Oh kliyang. Lali. Tinimbang nyapu kliyang. Dikumpulno ki gampang, awak dhewe wateke kaya godhong garing, kaya kliyang disapu krek kumpul. Ana pengumuman, ibu-ibu, bapak-bapak, benjing wonten pengajian sing ceramah ayu imut-imut, wonge timik-timik. Langsung kumpul kabeh krek tenggene mriki sareng gampang dikumpulkan. Cuman minuse kliyang, kekurangane kliyang nek wis kadung kumpul niku kemeresek. Semerap kemeresek. Kemeresek basane mriki napa? Kemeresek. Godhong garing kliyang nek lagi kumpul niku kemeresek. Nggih napa mboten? Ono sing dilakoni niku wonten mawon. Apa maneh lambe-lambe kudungan kaya ngene iki. Sing diomongne kadang wonten mawon. Damel acara kaya ngeten ki ra gampang. Gek ngapunten, nyuwun sewu, biasane wonten panitia ngadakno acara kaya ngene, mesti ana oknum sing penggaweane komen ae. Nggih napa mboten? Kula nyuwun tolong jenengan jangan jadi bagian yang kemeresek, monggo didukung. Ngoten nggih Bu nggih? Dicepakno acara kaya ngene ben jenengan saged pengajian sareng-sareng, ben jenengan saged khusyuk hikmat ngaos bareng-bareng tenggene mriki lenggah. Ngoten nggih Bu nggih? Mugi-mugi sing hadir mriki udan malih. Ya ora apa-apa, dinikmati tetep alhamdulillah. Angsal nyuwun tolong tepuk tangan kagem panitia. Sing tepuk tangan kula dongane saged budal umroh. Sing ora tepuk tangan haji. Sing ora tepuk tangan tak dongakno wis pokoke urip ngono ae. Sing penting sedaya niate ngaji tenggene mriki. Ngoten nggih Bu nggih? Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Ya apa? Sing nyaut mek kene tok, kene ngowo wae. Nyaut sedaya nggih. Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Sing ngongkon muni Allah-Allah sapa? Maksudnya kula sautane ki mburine ngeten, supaya dadi wong sing ngerti, wong sing ngerti. Ngono lho maksude. Kula baleni malih nggih. Para bapak ibu sing sregep ngaji supaya dadi wong sing ngerti. Man, wong sing ngerti. Wong ngerti ngoten larang regane, mula nek tindak ngaji aja males wae. Nek tindak ngaji aja pinter. Para bapak ibu sing hadir sakniki pirengaken kula kandhani. Napa kok kandan-kandanan iku? Nek kula kandhani berarti jawabane ngeten, pirengaken kula kandhani anggening umi ngono lho. Pripun tasih semangat napa mboten? Karo gawa payung wong sing ngerti. Para bapak ibu sing hadir sakniki pirengaken kula kandhani. Urah.
Sing penting kalau jenengan tenggene mriki niat ngaos sareng-sareng ngoten nggih Bu nggih. Nek jenengan semerap lagu sing biasane kula beto gatekno sira kabeh rikala zamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji wong kari muni ji ora gelem jenengan niku muni ji tok lho iku nglanggengaken ngaji ngertenono sira kabeh rikala zamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Saged lagune saged nggih monggo gatekno sira kabeh rikala zamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji ngertenono sira kabeh rikala zamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nglanggengaken ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji bareng sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo Mas sekedap sik sabar sekedap wau ditakoni saged lagu niki saged kula nyanyi monggo sing keri cokot boyo mungkin tok ya melu muni niki lho lisane napa nak basa mriki wau tutuke jongore tutuke tumat muni nggih gampang kula wuruki ada 4 sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot saged nggih coba sareng sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo mantep sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo Masya Allah mengke mantuk tangleti tanggane pengajian oleh apa boyo saged to nggih ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Wis telat. Ki jane nek jamaah semangat lho nggih biasane. Cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo. Ngono biasane nek ning kene sing keri dicokot boyo mangke nak kula nyanyi malih mburine langsung tepuk tangan nggih janji pripun niki sampun napa lanjut sallu ala nabi Muhammad sing pertama diniati ngaji ojo sampai kari engko dicokot boyo maksudnya dicokot boyo niku pripun orang yang tidak mau belajar sing ora gelem ngaji sing ora gelem bertambah bakale dicokot boyo niku maksudnya bakale dicokot kebodohan
Ora ngerti. Sebab wong ngerti niku larang regane. Nggih napa mboten? Ngapunten, TV tenggene griya nek rusak ora dadi apa-apa. Tapi nek TV rusak niki wau diparingaken tenggene wong sing ngerti. Wong servis TV regone malah TV rusak niki wau mergo dadi ana regone. Paham nggih? Masuk nggih? Ana wong duwe sepeda motor rusak pecah dadi loro brek, ora ana regane dibeto tenggene wong sing ngerti, diperbaiki, motor rusak malih ana regane. Ana wong ora iso ngaji, ra iso maca Al-Qur'an, belajar tenggene guru ngaji, pas wis iso ngaji malih ana regane. Maksudnya ana regane niku pripun? Dinaikkan derajatnya oleh ilmu. Wong pinter niku mesti ana derajate. Gek Mas yo kadang-kadang ana wong niki kadang ngremehne santri. Kan kula kan ora seneng nek ana wong ngremehno santri. Alah santri mondok suwe-suwe gawe apa? Mulai ya paling ya dadi guru ngaji. Guru ngaji ki bayarane pira? Tenggene mriki wonten TPQ. Wonten. SPP berapa? SPP berapa? Sing kene muni 10.000, sing kene malah gratis. Ngapunten, ya Allah, Masya Allah, astagfirullah, afdalul dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit ditahlili. SPP guru ngaji lo gratis. Loh kan memang ketentuan dari guru ngajinya memang begitu, nggih. Sebagai orang tua jenengan harus jadi orang yang mengerti. Wayahe riyaya, nek basa mriki riyaya napa? Riyaya. Nak wayahe riyaya gurune digawakne beras sak ton. Ya kan maksudnya napa? Ben putra-putrane ilmune manfaat. Sing nguruki guru ngaji, sing nguruki arek saged ngaji nggih menika guru ngaji. Tujuan kula jenengan menitipkan anak tenggene TPQ itu kan bukan semerta-merta agar hanya bisa ngaji, tapi membentuk lingkungannya biar yang digeluti itu Al-Qur'an, bukan selain Al-Qur'an. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya jawab. Ono arek ngaji karo sing ora ngaji iki mesti beda. Sing ngaji itu setiap harinya yang digeluti Al-Qur'an, huruf-huruf Arab yang dimana bisa huruf-huruf Al-Qur'an yang bisa mengantarkan dia bisa membaca Al-Qur'an. Sedangkan arek-arek sing ora ngaji biasane yang digeluti sehari-harinya itu bukan bacaan Al-Qur'an. Yo nek syukur-syukur misalnya larene misalnya sibuk dengan hal-hal yang positif. Nek ora positif, liyane kabeh ngaji kono mendem. Seneng napa susah? Susah. Kula yakin sing hadir mriki pengen anak-anake sholih-sholihah kabeh leres. Anak sholih-sholihan iku nyenengno wong tuane, baik di dunia maupun di akhirat. Ciri-ciri anak sholih-sholihah itu bagaimana? Ngapunten, ciri-ciri anak sholih-sholihah itu ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Kula baleni malih, di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Kula bagi dadi loro, seret mriki regu A, mriko regu A. Anak sholih-sholihah ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang, kompak tapi lemes. Regu B, anak sholih-sholihah njawil kancane ayo lho.
jawel kacane. Ayo ayo ayo. Regu B, anak solih solihah ketika di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat tenang. Tepuk tangan untuk regu B. Regu A lemes, senang, tenang. Kula baleni mana ya regu A, yo. Anak solih, anak solih solihah ketika di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat kaya wong demo. Anak solih solihah itu ketika di rumah dia membuat senang, di luar rumah dia membuat tenang. Ning omah dekne nggarai seneng wong tuane lagi susah, wong tuane lagi masak. Bu, mboten usah masak, kula mawon. Ana ibuke lagi nyapu, Bu, mboten usah nyapu, kula mawon. Sapa ngomong pret iku? Kok iso muni pret? Lho ada lho Bu, wong niku kaya ngono, lare kados ngoten niku wonten lho. Pokoke ciri-cirine niku klambine werna ireng, kudunge werna ireng. Ora terima. Meskipun dia laki-laki, kalau dia soleh, kalau dia soleh, di rumah dia membuat orang tuanya senang. Ono ibuke lagi masak, Bu, ngapunten nggih, kula mboten ngewangi masak, kula mboten saged, kula tak nyapu mawon, kula tak ngepel mawon, kula tak resik-resik jendela mawon. Ngoten anak soleh. Ketika di luar rumah dia membuat tenang. Kok bisa orang tuanya tahu anaknya ora bakal neko-neko. Semerap orang neko-neko. Orang neko-neko itu apa ya? Ora kakean pola. Anake tenang. Ora kakean pola. Wong tuane ning omah, nek lagi anake ning jaba tenang napa mboten? Tenang lah, wong anakku ya soleh, anakku ya apik, ning omah ya tingkah lakune apik, ning jaba omah dadak krungu suarane ning ngene masjid. Hayya 'alas shalah. Masya Allah, seneng napa mboten? Seneng. Beda dengan anak tidak solih-solihah. Anak tidak solih-solihah itu ketika di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Ning omah garai susah, di luar rumah garai gelisah. Regu A. Ketika di rumah dia bikin, di luar rumah dia bikin. Tepuk tangan untuk regu A. Sing semangat mau ngarep tok, sing buri ngowo wae. Regu B. Ketika di rumah dia membuat, di luar rumah dia membuat lumayan. Anak tidak solih-solihah ketika di rumah dia membuat susah orang tuanya. Kok bisa? Ono ibuke lagi masak, jaluk tulung nak, tumbasno minyak sik. Nek basa mriki sik napa? Mengko. Nak, tolong beliin gula, mengko. Ketumbasno uyah, mengko. Tolong tumbasno beras, mengko. Tegene mriki wonten lare kados ngoten. Wonten apa kata? Larene nggih dugi to mriki? Kudunge werna mau wis tak kandhani. Aja sampe werna ireng, tak baleni maneh. Liyane nggih, liyane werna ireng sak kersa jenengan pun. Sak liyane werna ireng. Kadang ana arek iki dikongkon dijaluki tulung, disuwuni tulung sik mengko. Tegene mriki wonten. Wonten apa kata? Larene nggih dugi ten mriki. Kudunge werna. Ngapunten nggih, nyuwun sewu, sing gawe kudung ireng ning kene, sing gawe kudung ireng ora mek aku tok. Ki akeh sing gawe kudung ireng niki ya ireng, kudunge ireng kok kudunge ireng akeh. Kudung ireng sing jenengan maksud wong ngene nisor panggung apa ning dhuwur? Ning dhuwur ora mek aku tok. Ayo sing kudung ireng jenengan maksud wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Ora ana sing ngadeg. Aja ditambahi wonge nyekel mik.
Shallu ala Nabi Muhammad. Ketika di rumah dia membuat susah, di luar rumah dia membuat gelisah. Kok bisa dia membuat gelisah? Wong tuane semerap, anaknya akhlaknya kurang sae, tingkah lakunya kurang sae. Akhlak itu apa sih? Akhlak itu tingkah laku yang menjadi kebiasaan. Contoh, akhlak itu ada dua, akhlakul karimah, kalimat madmumah. Contohnya begini, ono wong biasanya bisa dilihat ketika dia mengalami shock. Apa yang pertama kali keluar dari lisan? Nek ono wong kaget, sing pertama kali medal saking tutuk, astagfirullahaladzim, ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nah, berarti itu akhlakul karimah. Ono wong kaget, sing metu teko lisan pertama kali kok ternyata hewan-hewan sak kebun binatang. Niki berarti lawan katai akhlakul karimah. Ono wong kaget, jaran. Wali aneh niku menika. Ono wong ngomong, maksudnya jadi yang pertama kali, loh, tapi ono wong iku lisane apik tapi atine elek. Wis tidak peduli, sing penting kula jenengan memperbaiki dari segala sisi. Jero apik, jaba ya apik. Atine apik, lisane ya dimulai dirubah mulai sekarang. Gek ngapunten, anak soleh solehah itu tidak akan bisa jadi soleh solehah kalau tidak diberi contoh oleh kedua orang tuanya. Setuju? Sami kados ngeten. Misale ana wong tua kepengen anaknya dadi wong loman. Semerap loman. Loman itu basa mriki napa? Ana wong tua kepengen dadekno anake wong eman. Wong sing dermawan. Tapi wong tuane dhewe medhit. Nak basa medhit mriki napa? Mules. Cures. Ana wong kepengen anake eman tapi wong tuane cures. Pelit. Medhit. Napa kira-kira anake saged balane mumbal. Sapine. Sapi. Shallu ala Nabi Muhammad. Ngopo ya pengajian kok ono wae. Ono wong tua kepengin dadekno anake dermawan loman tapi wong tuane dhewe pelit. Kira-kira saged napa mboten? Ora iso. Wong pelit niku masih diparingi hadis kaya apa? Nek ora mergo atine dhewe kepengin berubah, tidak akan bisa. Meskipun diparingi hadis, aja tepuk tangan dhisik. Meskipun diparingi hadis kaya apa? Mana kosomalun min sadaqatin bal yazdad. Tidak akan berkurang harta yang digunakan untuk bersedekah, tetapi akan bertambah, ora mempan. Nah, biasanya wong sing kaya ngono ku sing keplok-keplok. Meskipun dikandani as-shadaqatu tadfa'ul bala, as-shadaqatu tadfa'u majdas ora mempan. Maka harus dimulai dari hatinya sendiri, kudu dipaksa. Ngapunten nyon sewu, misale nggih ana masjid. Masjid tenggene mriki lokasi di mana? Oh, jauh mriko. Di sini. Celak napa ada? Celak mriki nggih. Biasanya masjid kan ada kotak infak. Misalnya jenengan lagi teng masjid terus ningali kotak infak, buka dompet, ning jero dompet ana 100.000 karo 2.000. Sing jenengan lebokne sing pundi? Ngono wau keplok-keplok.
Misal jenengan ngelebokne duit tenggene kotak infak duit 2.000 seret jenengan masukkan, jenengan pulang. Waktu perjalanan pulang ternyata ketinggal ono wong dodol sempol. Napa wau jenengan? Sempol. Kepengen tumbas sempol, buka dompet, ternyata ning jero dompet duwite kari mek 2.000. Kepingine ngelebokne 2.000 ternyata keliru. Sing dilebokno 100.000. Kira-kira jenengan gemeter napa mboten? Gemeter. Kenapa gemeter? Karena tidak terbiasa. Ora kulino. Meneh suatu saat menghadapi situasi yang begitu lagi, jenengan ora kaget, mergo napa? Wis tahu gemeter. Sami kados wong ora tahu nyekel mic. Ada orang tidak terbiasa pegang mic, dikengken nyekel mic saged napa mboten? Boten, yo iso, yo saged, tapi yo gemeter. Bagaimana biar caranya tidak gemeter? Caranya dipaksa. Rapopo, gemeter dilakoni. Podo kaya wong kerja, Bu. Wong kerja pertama kali derdeg, gemeter. Dilakoni wae mengko wis kulino karena orang bisa karena nek jenengan pancene ngapunten badhe berubah dadi wong apik kepengin dadi wong dermawan wong eman iki kok angel kula nggadah donga saged diamalkan purun napa mboten monggo sareng-sareng bismillahirrahmanirrahim monggo bismillahirrahmanirrahim Allahumma paksa sedekah wis sedekah kudu nek ora dipaksa ora bisa. Lah nek ora ikhlas pripun? Gak masalah gak ikhlas, paksa dulu sambil belajar ikhlas. Ana wong ora salat, sampean ora salat, Mbak? Enggak, aku urung iso khusyuk. Ngenteni khusyuk kapan? Paksa salat sambil belajar latihan paksa sedekah sambil belajar latihan maka setelah ini akan ada kotak infak berjalan. Tolong loh wajahnya berubah ya, tolong diisi dengan sebaik-baik uang yang ada di dompet. Saapi-api sak pantese dipaksa dulu biar orang kalau tidak terbiasa sedekah pakai uang besar biasanya gemeter, tapi kalau sudah terbiasa tidak akan gemeter. Do you understand? Kotak infak sambil jalan kula keiringi kalih sholawatan. Petugas kotak infak sudah siap? Monggo, petugas kotak infak, ibu-ibu yang pegang kotak infak, tolong kotak infak jangan dilepas dari tangan. Dibawa dan dilihat ibu-ibu sing gelange gede. Tapi ngisine 2.000. Tolong diisi dengan sebaik-baiknya uang yang ada di dompet. Kardus yang sudah basah, yang sudah koplo, nggak usah dipakai, ganti yang lain. Hati-hati, mongko duitnya rugur kabeh. Kali kula iringi sholawatan nggih, monggo kotak infak kula persilahkan jalan. Diisi dengan tak delok ngisi piro to. Ya awas 2.000, awas saya. Sallu ala Nabi Muhammad. Suluku pada oh mriki pato si Rama salah leh oleh payung mata macendet lolo lebah wong mati ora yen obah yen urip iki regu A golek duit, regu B sergap ibadah. Piye pripun
Sergap ibadah napa golek duit? Ya sergap ibadah ya golek duit. Awas ate aku nemu duit 2000. Sluku bathok elak elo si Rama. Leh oleh payung muta. Sluku bathok elak elo si Rama menyang Solo. Leh oleh payung muta. Yen urip sergap ibadah monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zaman akhir monggo ngakei dzikir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah salate dikanjangi sedekahe diakehi muga dadi tentreme ati rezekine ditambahi monggo Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan mulkillahi sholatan daimatan bidawami mulkillah Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh tangga sanggup luka kaci barokahe kanjeng Nabi muga durung nang rabi oleh anake bunyai Allah sholli wa sallim ala sayyidina
ngaji ngertenono sira kabeh rikala zamane nabi sahabat tabiin lan para wali iku nganggengaken ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri dicokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo sing keri cokot boyo dicokot boyo. Allahumma sholli ala Muhammad. Tasih semangat sedaya. Niki udan kados ngeten sampun napa lanjut? Tasih semangat sedaya. Mugi-mugi sing kaudanan rezekine turah-turah. Mugi-mugi sing kedros-dosan udan mantuk pengajian kedros-dosan rezeki. Amin Allahumma. Sing penting niat awal kula jenengan tenggene mriki ngaji golek ilmu sareng-sareng kepengin pados keapian. Ngoten nggih Bu nggih? Dados sedaya ingkang sampun ngisi sedekah mugi-mugi saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Atos-atos. Mbak. Padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe padang bulan padange kaya rina rembulane sing ojo turu sore ini tak ceritani kanggo sebo mengko sore ini tak ceritani kanggo sebo
sebo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi salatan bidawami mulkillahi. Lamun wong tua keliru mimpine alamat bakal keton burine. Lamun wong tua keliru mimpine alamat bakal keton burine. Wong tua loro kundur ing ngarsa pangeran, anak putune rame-rame rebutan warisan, anak putune rame-rame rebutan warisan. Allahumma sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi bidawami mulkillahi. Zaman kepungkur ono zaman buntutan, esok rame-rame luru ramalan. Zaman kepungkur ono zaman buntutan, esok rame-rame luru ramalan. Gambar kucing dikira gambar macan, bengi diputer metu wong edan, bengi diputer metu wong edan. Allah sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma
Gunung Jati Syarif Hidayatullah saya ya Rasulullah alaih al-fatayya jiratal alami ya uwailal jud Rami ya Rasulullah alaih ya rafi'a syani wa daraji al-fatayya ya uhailal jud karami Sunan Nursai kondang ilmu dagangan Sunan Ampel falsafah molimone Sunan Giri tembang tolanane Sunan Bonang musisi gamelane Sunan Derajat gopali pitune Sunan Kalijaga wayangane Sunan Muria ngemu tradisine Sunan Kudus gede toleransine Sunan Gunung ayo padha monggo ya Rasulullah alaih ya uhailal jud Rami ya Rasulullah alaih ya jiratal alami ya uhailal jud ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'a wa hada ya Nabi ya Rasulullah ya Nabi laka syafa'a wa hada matlabi ya Nabi ya Rasul ya Nabi laka syafa'a wa hada matlabi ya Nabi ya Rasul ya Nabi laka syafa'a ya Nabi antal murtaja ya umazihab isfalana ya khairal anam antal murtaja isfalana ya anam ya habibana isfalana
Allahumma sholli ala Muhammad. Ya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ishfa anta syafi wa afi antal mu'afi la shifaa illa shifaa'uka shifaan la yughadiru saqama wa la alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Lima.